apa tombo kangen no. Oh iya, Niki nggih badhe nyampe nih salam saking penggemar TikTok Lucy Brahman Club. Niki salam cinta kasih untuk Mas Akbar dari 500 anak perempuan. Nggih, salam cinta dan damai selalu untuk penggemaripun Mbak Lucy Brahman. Ya Dek Sinta, Dek Dwi karo Dek Pipit aja meneng bareng. Sepatara coba ben gumyak. Ya, maka ya yo. Iki sing saka kene perkenalan sih, namanya siapa? Nama lengkap. Nggih, pinaringan asma Dwi Kumala. Dwi Kumala, iki cara kendaraan Suprafit. Suprafit iki sungguh perawan penuh vitamin. Terus sing karene siapa nama lengkapnya, Dik? Kula Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi upama kendaraan Isuzu Panther. Kok apa kuwi, Mas? Ini sungguh-sungguh buat tampang gemeter. Oh. Terus yang terakhir siapa namanya? Nggih paringi asma Pipit Destia. Pipit Destia iki upama kendaraan GL Pro, genjot langsung protol. Ya ora to iki malah genjot langsung mendal. Padha Mbak Lucy Brahman iki. Iki calon peneruse iki. Iki bakoh iki gede dhuwur mangan tek rong piring. Aduh aku. Anu ya, napa niku tombo kangen ya bertiga ya? Nggih. Yo, gamelan blues musik dicampur karben gayeng, mecah sepiring suasana. Yuk. Aksta Brata, yo.